Apa iki sakanane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak candhek. Jebul kon ora laladi karo aku. Saknyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Agnawati. Agnawati. Kebangetan nggonmu korek-korek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengi Agnawati. Kowe kejem karo bojomu dhewe.